Kangge para tamu undangan sing sampun hadir. Atur tiwas son permisi sumpingaken omongan kula ya Kang kanggo keluarga besar Singwe Hajan Mimi tuan rumah, mama tuan rumah, sekeluargi, semoga terhibur selalu. Yayu sing dua sumber, bos demang, bos demang. Bos Andre, bos rokok super komplit. Wong langgeng. Cuma disiram banyu, gembangi wis layu, mati nih atiku. Sering dikawin kecewa kangge sinten je papa mama yang kembar kanggo mama yang kembar mama yang kembar lakini nok ayu sing ana ning mongko nok ayu sing ana ning mongko nok ayu terus mama yang kembar bos cowboy bos cowboy bos cowboy bos cowboy maning bos cowboy atas lakang balung eri atur tiwasun berisi ampun buyu mulanya nokir sayang beli sanggup nokiris lakon ditutup nokiris sayang mama alim bokai bocah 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 rebut dingin sepakari salai bos koboy sayang kakon ali lir Arjuna bos koboy wujud asli nirawana mamai kembar mending sun milik bubar mamai kembar kula milih dalan anyar nok ayu Hongkong nok ayu nok ayu nok ayu percuma disiram banyu gembangi wis layu matine ati kula mama Rian sing sering bokai bocah
kembar manding sun milih bubar mamai kembar mamai ayu jalan anyar mamai ayu nok ayu hongkong nok ayu bercuma disiram banyu mama kembar bos robot wis layu bos oboy adik kula karena sering bos oboy dikawin kecewa nok ika sayang nok ika nok ika nok ika nok ika nok ika iya nyanyi seprakat matur kesuwun kanggo nok ika